Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Aku duwe toa. Men ngapa? Tempiling mencelat ora. Ayo Tin. Nah, iki sing dienggo gong. Ah iya. Gonge donge Agnes wau kok, Pak. Hah? Gonge Agnes. Gong ki ya sing gedhe. Gong kok kaya bonang. Masa dendeng tandeng netung. Ayo. Maksudnya lagune lho, wedu wonge. Halo, gong ki piye-piye golek sing diameter paling ora. Pira? Diameter 1,5 dadi. Ora dikilani. Dendeng Ora dikilani. Entuk apa? Entuk dikilani ora tempiling sisan kowe. Kok main anarkis to? Main muni ngene kok tempilang-tempiling antene gara-gara ting penjoto. Ha iya. Yo, iki kon ngopo iki? Mengkurep. Lho. Nyanyi. Oh iya nyanyi. Ora lho, ket mau kok sia-sia ora aku ngapa? Ora apa-apa. Aku ki justru nek ngelokke kowe ngono kuwi kowe ki tak pancing men supaya emosimu metu. Wo. Monggo aku ora tau emosi lho. Ora tau emosi. Kon renang barang ora emosi. Hah? Kon renang barang ora emosi. Ya ora apa-apa ta, lah piye pengen weruh aku renang? Hah? Pengen weruh aku renang? Ora iso mbayangke. Lah ngapa lho? Aku tau mlaku-mlaku nang sawah ana kodhok mlembung mak tot ngono kae. Taman kok kaya tatin ya. Wis, kaya kodhok, kaya kebo, kaya apa meneh? Ya sesuk tak karange sik. Ning arepku nekke wong dadi karang. Aku bayangke Gustine seneng banget lho. Aku bayangke nek nganggo apa kambi renang terus ngono. Pot. Sip Mas. Nek aku kodhok tak uyuhi lho. Hah? Hah? Wah, Nek aku kodhok tak uyuhi. kowe iki nek kodhok iki kudu kodhok sing nguyu bencok. Aku nek ora ngerti iki takon sik. Nek bencok iki nang wit-witan kae nek mabur karo nguyuhi. Lah kodhok ora bencok ya apa? Ah kodhok ya ora iso nguyuhi kok. Masa ora nguyuh? Wong kodhoke ngene iki kok. Masa ora nguyuh? Nguyuh. Lah ya iso ta? Ning ra iso nguyuhi nek kodhok. Ya iso wae tak paske. Weh. Diane iki terus. Masa arep duwi kodhok dadak kene kowe tak uyuhi. Ya ben pas ngono lho. Ora mungkin kok ya. Sriuning. Mustika Tuban. Heeh. Ha iki bawane sithik dibawani. Ya. Hah? Walah, mengkon bawa wae. Liyane ora bawa, aku bawa lho. Ya ora apa-apa, justru kowe iki diistimewake nang ngono kuwi. Apa iki? Paham ora? Nganggo bawatin. Ngopo ta? Upama kowe iki bojoku wis tak antili bendina. Lah ngapa? Gawe ke wedang no. Yes. Kare gak wedang nok gah Ayo, kok dadak meneh. Apa? Wedang. Godhog dhewe. Rai deal. Anarkis. Oh, tenang. Kowe anggere muni nyak gawe ke wedang tin. Aku langsung dring-dang, tanjeng ketati. Laporke Pak Polisi. Kuwi jenenge KDRT ora. Betul. KDRT ya apa? Lho, kartu tanda penduduk. Ngawur. Kekerasan dalam rumah tangga. Kartu dalam. Ayo kayak dibawani ora omong wae ora. Putri kang sulistyeng warni. Kayak anakku wis nurunke aku kok. Lho. Napa? Kayak ngombe dhewe kancane kon ndelok. Turun bapake ya. Bapakne yang ngono kuwi. Srihening Mastika
Kowe anggere nggon stream. Nggih. Kowe rada ngadoh karo kamera. Dodo wis ora kurang ajar Gus. Pecat wae iki. Senengane nek aku yang maju ngece. Mas Gun? Mbok sesuk golek grup sing waras-waras kok. Karo masamu kowe iki dirubengi karo wong sing kurang saon. Ya. Putra Kanjeng Sira. Putra Nusantara. Mbok rasa ganggu. Ada. Diek. Lah ngapa to? Liyane ra diganggu lho. Ambak wong wedok iki sing normal-normal wae. Wong muni rasa ganggu kok kemayu lho. Nah, nek diganggu mbak rasa ganggu Mas, ngono apa piye? Rasa ganggu Pak, rasa ganggu Dik, rasa ganggu Mbah, ngono. Berasa ganggu. Bah, ngewoh. Masa aku ngono sih? Dek. Tati iki anggere omong lambene le bali suwe. Wah, apa? Hah? Maksudnya? Berasa ganggu. Ya ora ya. Ameng mlongo kok pamerke. Lah jenengan ki ngewohke lho, aku alon muni ndarani kemayu nek banter muni galak. Ayo sing sak normale rasa ganggu, Pak. Ngono wae penak. Berasa ganggu. Aku ki ya biasa lho, menurutku ki jenengan wae sing anu. Wis terus kowe. Terus ngapa? Tembange kuwi kok adus aja. Tekan ngendi mau ya? Ah, ora urung. Tuk Mas, tuk wae. Putra Kanjeng Sira lawe. Boh, iki ana saka Mas Bagong Darmono, Pak Dalang kirim lagu kagem relawan mulya dimanapun berada, khususon di pos-pos relawan Kecamatan Juwiring ugi kagem Mas Bayu Aji lan para geng tuklik-tuklik. Oh iya. Khusus relawan mulya. Semangat, Lur. Semangat. Terus Tak prangkang bajana. Wah, kirim salam kagem Mbak Tatin. Oh iya, saka sapa? Asmara. Sapa wi? Sapa? Fanmu. Sapa? Alah kau ndadok kayane lho. Aku gak kenal. Asmara adine Wahyu. Iya. Lagu lama. Asmara. Bola-bali wis cases. Ces piye? Iki tulisane SMS anggere krungu suarane Tatin ces. Oh. Anggepe kowe simbal apa? Tak prangkang bajana kara bebela wiratmaya tan wurung sri uning gugur dadi kusumaning tuban. Ya, mangga. Ya, juga tidak. Sri uning. Apa kuwi? Ora apa-apa. Apa? Udu apa-apa. Sing muni apa? Ora ana sing muni. Antel ya. Oh, kowe ganas ta? Ardiantel.